Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami ni'matillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Wa rawaina fi sahih Bukhari wa Muslim wa sunan Abi Dawud wa ghairiha an Aisyah saking Siti Aisyah radhiyallahu anha anan Nabi saat menikah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana nalikane ana idestaka nalikane gerah al insanu sapa manusa asyai'an ing suwiji-wiji minhu saking insan. Jadi setiap kali ada orang, ada sahabat, bahasane teng mriki manusa, dadi ini ana wong kok lara au kanat utawa ana farhatun apa tatu au jaro kono tegese tatu. Kala mongko isyarah sopan Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biasa bihi kelawan drijine Kanjeng Nabi kada kaya mengkene. Jadi setiap kali ana wong loro utawa wong tatu mungkin berperang zaman biyen. Taton keneng pedang utawa keneng keris utawa keneng panah. Setiap kali ada peristiwa seperti itu, Kanjeng Nabi niku isyarah kelawan drijine. Tiga tombo niki ya. Isyarah kelawan astane utawa drijine Kanjeng Nabi hakada. Iki sing ngendika sapa? Sahabat Sofwan. Wa wa'du alannya Sofyan bin Abi Natarawi. Sapa Sofyan bin Abi Natarawi sababadahu ing driji penuduhe Sofyan mau bil ardi kelawan utawa ing dalem bumi sumarofaha mongko keri-keri ngangkat sapa Sofyan mau ha ing sababatahu mau. Waqala lan ngendika sapa Sofyan. Bismillah turbatu arundina biriqati ba'dina yusfa bihi syaqi mana bidni rabbana. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah turbatu arundina utawi iki lebu bumi kita, bumi ingsun biriko tiba dina kelawan idune sebagiane kita yusfa ditambani bihi kelawan turbah mau utawa kelawan rebu saki mana apa loro kita bidni robbina kelawan idine pangeran kita iku dungane ngoten. Jadi setiap iki sahabat Sofyan ku praktekno apa sing dingendikano Kanjeng Nabi. Jadi setiap kali ana wong sahabat pas perang atau ketaton utawa ana wong loro, biasanya Kanjeng Nabi iku melakukan niki. Jadi drijine iku dideleh nduk. Cara wong-wong biyen, wong tuwa biyen iku lho. Biasane niku nambani tatu kadang iku didoni drijine terus dileletno lebu nduk lemah ngoten lho. Udah penggehane adate wong kuno, maksudnya adate mbah-mbahane dhewe. Mbah-mbah biyen. Iki ternyata ono hadise ngoten iki. Berarti ora ura-uran cara. Di wong-wong biyen, mbah-mbahane biyen niku pamane kok keplathok arit pas ring sawah. Maksudnya ora ngasih terlalu parah ya. Iku biasane nggih ngoten iki. Dadi drijine didoni terus dileletno nduk lemah, terus kan gubrat lemah atau campur itu. Niku terus dileletno ring lukane mau. Ring ngleletno maca donga iki bismillah turbatu arundina biriqati ba'dina yusfa bihi syaki mana biidni rabbana. Kuwi dongane. Asline pun nate dilakoni mbah-mbah awak dhewe mbiyen. Tapi awak dhewe kadang ora ngerti dongane. Dongane ngeten iki wae. Pamane kok diartekno Jawa ya iso wae cara ngono. Wong donga ora kudu nganggo basa Arab. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah turbatu arudina utawi iki lebune tanah kita biriko tiba dina kelawan. Jadi ring itu mau ora kudu idune dhewe ya keneng, idune kancane ya keneng. Cara medis iki mbah apik mbah ora, tapi niki wonten hadise ngoten. Jajal mawon. Jenenge perkara kadang perlu dijajal.
Riyen sami mawon kula pas cilikan yo nate praktek nang ngeten niki. Keplathok sithik pamane pas nduk sawah pamane pas bar mek kayu mungkin kesronggok kayu. Kecocok kayu pamane pas mek kayu niku nggih ngeten niki. Dadi drijine diulet-uletno apa didoni terus diulet-uletno nduk lemah lagi dileletno lukane mau. Gitu. Iku iso kena nggo tombo. Nek jaman biyen mungkin mbah-mbahane ora ndonga. Mungkin dibatin tok. Batin ring ndonga karo nduk batin, maksudnya di dalam hati. Niate ngeten iki apa nggo tombo padha ae. Ngalap barokah wong jenenge bumi iki dune wong pirang-pirang go ngidu nduk. Bumi ana sing wong alim ana sing wali. Dadi njaluk barokah mau. Ngalap barokah kok njaluk ngalap barokah. Didone diulet-uletno ring bumi mau. Terus dileletno ngoten mawon. Begitu saja. Al-Fatihah.